Jigsaw dulu. Gamelanmu lho, gamelan Wigiro. Tak salah. Ya terus no. Jig jig.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu, mugi kajiwa kasariro dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Mriginipun ingkang hamengkugati nuninggih pepunden kula panjenenganipun Bapa Sidul Gotrah Kulawangsa waradin mring sagung dumati. Tinar buka jroning manah raos sesarengan memuja syukur mring Gusti akarya loka Gusti ingkang murbengdat nuwun inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten barokah saha kanikmatan dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Mriginipun ingkang ngamengkugati nuninggih pepunden kula Bapa Sidul Bapa Yono dalah Bapa Suratni Gotrah Kulawangsa waradin mring sagung dumati. Pepunden kula Bapa Sidul Gotrah Kulawangsa wonten ing ari Kamis Legi Candra ingkang kaping 8 Agustus warsa 2020. Pepunden kula Bapa Sidul Gotrah Kulawangsa rumagang karya netepi darmaning wridra ngentas pitulus amargya putra miwaha siwi anggo marepaken putra putri kinasihipun ingkang pinaringan sesulih asma Nimas Ayulina kang winengku putra bagus putra kinasih Bapa Tuaji ingkang mijil saking kayu lawang kedaya Sendang mugi anggenira lelumban samudraning gesang bebranagung tansah asal ridhoning Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah dalah warahmah. Ambok bilih kawula ing mriki ngaturaken rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wontenipun wisuda palakrami ugi ingkang samya makarya sesarengan saking karawitan agung budaya kadukung dening rias Eni Rakasana ingkang mijil saking laladan Sendang Tulungagung kinasih.
wontening roncening adicara kala mangke ambuk bilih sampun samabda nindakaken jejibahan pinanganten putri anggenipun ngagem busana paripurna ing kala mangke kamijil wonten ing sasana rinengga mijilipun pinanganten saking sasana busana ngancing sasana rinengga kaing ringkuling gangsa Ibu Pertiwi menggahing kala mangke anggenipun santun busana pinanganten kakung pramila pinanganten kalih kapanggih aken wondene juru panggih nun inggih Eyang Suradi ingkang mijil saking laladan Caruban Kedaya Sendang paripurna ngendu pacara panggih pinanganten kekalih kagindhong dening Rama dalah Ibu Kinasih pinanganten putri katuntun ing sasana rinengga anindakaken adicara krobongan lho niki ing kala mangke paripurna adicara krobongan kasigek katuran ngajeng adicara sembah bekti dumateng Rama Ibu Kinasih pinanganten putri dalah Rama Ibu Kinasih pinanganten kakung paripurna sakderengipun atur lung tinampi pinanganten adicara pawiwahan ing mriki kaparingaken pasembahan sendra beksan gambyong mari kangen paripurna pasembahan beksan gambyong pari kangen kalajeng adicara lung tinampi pinanganten wondene ing kala mangke adicara sepisan pambuka kalajeng adicara tanggap wacana ingkang sepisan atur pasrah pinanganten kakung ing kala mangke minangka sesulih sarira Bapa Twajina inggih panjenipun Bapa Sutrisno Bengkuk candhak ing adicara salajeng atur pambagya harja sopanampi sesulih sarira panjenipun Bapa Sidul inggih kawula piyambak minangka petiting adicara kala mangke kasuwun saking penderek pinanganten paring barokah doa mekaten menggahing rantaman ingkang badhe lumampah oh si doa sarwi kae kok mugi tansah muji donga Purwa Madyawa sing wasana ing kala mangke saged lumampah kanthi prayogi nir ing sambi kala nuwun Inggih katuran sugeng rawuh para tamu kakung Sumono Putri para penderek pinanganten saking laladan mriku ngantos ing mriki
MC ini ngelenyit. Berikui kayu lawang ngono to. Ya lang ya. Heeh. Alhamdulillah. Aku nek dalang ngene diem menang. Malah tambah pede ya. Iki meng Sarwi tak kon doa lah kok gini-gini. Ndi wong iki? Dan inggih dumateng para pendherek pinanganten katuran pinarak wonten ing sasana ingkang sampun kasamektakaken. Nambah bilih sampun anampi pasugatan saged dipun sekecakaken. Ya. Katuran dumateng genduk ingkang kala mangke nindak nebesa tari gamyong marikangen. Kasuwun ing tumujuning sasana busana wonten ing dalem Bapa Sidul. Prima Dian Pais, silakan untuk menuju ke tempat ganti busana pinanganten putri. Sekarang juga Mbak Yuli. Sepisan malih Prima Kru Mbak Dian karo Pais dipersilakan untuk menuju ganti busana, ganti pakaian panten putri. Ing dalem pun Mbah Sidul, Bapak Suratni. Pripun Mbak Yuli sampun jaga ngenipun ngagem busana. Niki mangke sareng lho nggih. Ora tiotot separo ndak kabeh bareng budal sak kondure. Ya Pak Rebo ya. Oke, jua katir ku tak hibur enek beksa tari. Lah kan sindene ndelik ning kono kae. Iki kok prayane to, Jel? Masuk kok kono. Ono leh rono kok ya. Ya. Enek genduk Angel karo Maku, Michael kok Maku.
Siap ya. Nggih. Lho niki, duh sahyaning para tamu. Kakung Sumarno Putri reh ning kados putra temanten putri anggenipun Hang Lulur Sarira. Hangelus wadana miwah angadi busana sampun paripurna. Sumangga kita tumapak ing adicara minangka purwakaning pahargyan. Lho niki. Suwanipun putra temanten putri mijil sasana busana manjing. Sasana rinengga, hambuk bilih sampun samekta ing gati murih rahayuning sedya. Kasumanggaaken dumateng para ingkang miniji. Miyosipun putra temanten putri kabiwala unggeling gending mijil pelok enem. Binarung swaraning pradangga munyo hangranging ana gondo arum angabar angebeki jroning sasana pahargyan. Nulya kawuryan ana teja anguwung mawa Prabu. Tuhu punika tejane Sri Pinangantian Putri ingkang sesulih asma Lina. Putri kinasih panipun Bapa Sidul, Bapa Yono ingkang mijil saking laladan nglunggi kedaya sendang winastan tepus wangi manjing sasana rinengga. Lon-lonan lumaksana pinanganten putri kawiyak sajroning margi saking putri-putri ingkang agem busana sarwa endah milangoni pinangka kemangke paring panglibur beksan gambyong mari kangen. Sampating busana pinanganten putih angimbo busananing prames warinata tinon saking Mandrawa katon abyor mompyor pating galebyar pating calorot katempuk ing pandam kurung kang angrenggani lamun cinandra kadya kilat asesiring. Amojang kanginan dene Rala Maksana penganten putri membat madya lumengang ing warih. Meloking wadana samono agilar-gilar kadya kencana binabar sunaring netra andamar kanginem weweking pranaja singset kapathet ing ageman pindha cangkir gading piningit yayah anjebol-jebolna mekak madya minangka satu bandaning sarira. Kicating padha katon pating galebyar dening rerengganing canila ingkang tinaretes
ing sesotya. Ginanta Wardaya candrané kaya werdu angga sastra lumaku nawaritna ing wanci dalu. Prateng madyaning pahargyan kagiat kagora kang apindo Sitarsmi inggih mustikaning pahargyan dene uning sahyaning para temu kakung Sumawana putri wis katon kebak ber ambalabar angebeki pancak sujining pandhapi agung bale winangun marmut tumandu ing raos ingkang tumanem ing kalbu yayah linobong jroning Wardaya kelem ing karoban memanis ingkang tuhu tan kawawa cinitra ing ukara prapting munggan kang tinuju nulya pinanganten putih wis kalenggahaken ing sasana pinajang dening juru rias Eni kang mijil saking Ladan Sendang tulung agung kinasih mustikaning pahargyan pinanganten putih wis kalenggahan ing sasana pinajang hangrerantu laksitaning adicara ingkang wis rinantam. Lho nggih para bapak ibu, para pemundhen, para pinisepuh ambok pilih pinanganten putri menika sampun mijil saking sasana Tepuswangi utawi sasana busana wondene lumpampah wonten ing ngajeng pinaka miyak margi saking putri-putri ing kala mangke paring pasembahan beksan gambyong mari kangen dening genduk Prima Dwi Andani, genduk Peis danlah genduk Dian ingkang taksih samiya ngangsu kawruh sajroning pawiyatan wondene genduk Prima taksih semester gangsal genduk Peis kelas 8 utawi SMP kelas kalih wonten ing pawiyatan SMP Negeri Setunggal Karejo wonten ing genduk Dian semanten ugi kelas 8 wonten ing pawiyatan SMP Negeri Setunggal Karejo. Lho nggih pramila dumateng karawitan agung budaya ungling bangsa sakasih sawetawis. Niki pambedoling Sekar Adi Pancawarna sakebdol saking Sasana Adi ingkang kairing uling gongso kembar mayang miwah tetuwukan purs kebak pralambang pralampita angambar arum rumesep jroning kalbu angin nyonggeni rombangun bebrayan Bali Wisma. Nduk, oyong kembar mayang ki bahane to bakale kok debok jereke Pak Dalang Parji. Nyapa to Nduk kok debok? Ya golek sing empukno yung. Sejine ngono nang werdine kok Nduk. Kepiye yung werdine? Debok kuwi kan wite gedang. Lah paribasan gedang kuwi sedina ping tipocok ping 8 panggah tukul lho Nduk. Oh ngono yung. Heeh. Ateges apa kang dadi panyuwunane yen urung kasembadan ora kena walet tansah nyuwun mring Gusti Murih kasembadane kok Nduk. Iya yung iya. Dadi ora ngawur ya yung ora
kabeh nok maknane kok nduk. Lah terus manuke manuk mantene lanang duwe manuk. Iku ditapuk warji rek kok artekne liya. Ning kono ana janur rupane kuning. Kuwi ana maknane to yung ana lho nduk. Warna kuning ki warna nafsu, warna kepinginan, mula manten kuwi mesti lanang karo wadon. Ngono oh. Ya ora mung nafsu nggone omah-omah ning nafsu kepingin iso kasembadan dadi keluarga sing sejahtera ngono lho nduk. Wah ngono ya yung oh. Ning kono biasane ya ana godhong alang-alang karo apa-apa. Muga ora ana alangan sawiji apa. Mriko sampun. Inggih. Dumateng para bapak ibu, para pinisepuh, para pepunden, sumangga tansah anggokaken jangga memuji mring Gusti Ingkang Karya Loka bilih pinanganten hanindakaken upacara panggih. Kanthi menika ing kala mangke pinangka juru jemuk nggih Eyang Suradi saking laladan Caruban Kedaya Sendang. Kanthi tepung pinanganten kairing umring gasa lamun cantuka kadya cantuka munya ing balumbang kodhok ngorek. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasing Gusti ingkang murbeng dumadi nalika samono titahing Gusti ingkang asipat jalu tanapi wanita ingkang sumedya hanetepi jejering agesang ngancik alami madya hamestuti ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi-pundi sarta hanglelurang sita harja. Nulat edi indahing budaya luhung umiring sesanti tis-tising tias marsudi mardawaning budya tulus budya teges budi dot ingkang tuwus saking osiking panggalih wondene tulus sariring pangesti muju marang kaontemen pinarengake pinanganten putri Wujengkar saking sasana rinengga ing ngayap sahyaning warga Wandawa kinanti mring sasana ingkang pinanci mungging wirana jejaka kenyaka kali umiring tindak ing pinanganten putri ingkang ngemban puspita adingkang winastan Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru kinarsana dauping penganten sarimbit saya caket denira penganten kekalih samya apagut tinggal sing putri iya pinangkali samya ambalang gantal kabalang gantal pinanganten putri mring pinanganten kakung ingkang winastan Gondang Kasih datan saronto penganten kakung Giya Gumandya ambalang gantal ingkang winastan Gondang Tutur punapa ta werdining gantal ingkang kinarya bebalane penganten sarimbit pranyata wujuding gantal dumadi saking sedah lininting sarta pinilih suruh ingkang matemu rose hamengku redhi sinandi suruh yen dilulu siji lumah lawan kurepe nanging lamun digigit padha rasane hamengku redhi kang sajoga jejer priya kang sawiji putri nanging lamun wis manunggal tekate bisa manunggal cipta rasa lan karsane pinasti jatuh kramane marmo tinangsulan lawe menang awarna seta werdinira mugya wusnya tinangsulan ing akrami dadya panisedhenira mbangun bebrayan datan lalisir sakangger ugering kautamen pinanganten kakung dalah pinanganten putih pinaringan toya wening ingkang mijil saking sendawilis kang arsani nampani nambaran weninging penggalih miwah menebing kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi
pinanganten kali jumeneng jajar aning linambaran kloning pisang raja. Pasemone nyotol ampun dawa pira wis dadi pasan kang kinudang gudang bangkit mandiring pribadi winimbuh ing kawibawan lir jejering Narendra Tama. Puji donga kang dening Eyang Suradi memuji mring Gusti ingkang akarya loka dat ingkang murbendat Gusti ingkang ngagawi gesang murih pinanganten kalih nggene lemban samudraning gesang bebaran agul asal ridoning Gusti kang maha kawasa murih tembine mugi dados keluarga sakinah mawaddah dalah warahmah. Tansah samya cumantaka nggene asta Dewa Daru Jaya Daru dening Putri Ndomas saha Yudha Manggala. Sejatosipun kawestanan Putri Ndomas cacahe wonten 400 ning neng Glungge olehe mung bocah loro. Mosok sik enom. Lek rondo ya ora oleh ngene iki anu. To nggawa kembar mayang. Oleh sisik muda. MC ini ngelenyit. Mandhap saking pasangan ingkang sarimbit ya amergi Antiga cinaket ing Bokor Kencana minangka wadhahe Sekar Taman Sakala. Urung dipecah Pak Wardi. Pinanganten ambasuh sampar ingkang raka Prampita hangi cali saliring Sukerta mugya tansah lulus raharja sirna saliring rubeda katon kambang-kambang kumambanging Sri Sekar Triwarna sajroning Bokor Kencana mawar melati miwah kantil yekti punika Pralampita ing tembung winawar lumantar kedaling lati dadi pambukaning karya tama kang anggung kumantil kantil padoning nitra tumameng tungtunging nala. Duh sembah bekti kula Raden. Ambuktekaken yen to kawula menika minangka dermaning wanita tansah mawantu-wantu kula dados wanita ingkang jagem inggih. Leliru kembar mayang kasuwun panjenengan Bapak Sidul kapurih anggindong putra kekalihipun manjing sasana rinengga monggo Mbah. Inggih gongso sampun sigik kodhok ngorek kalajengaken rujit monggo. Kali Ibu Mbah Tini inggih Mbah Sidul wonten sang ajeng gendong kang putra kekalih paripurna gatine ingkang titi laksana panggih samono penganten kekalih jumeneng jajar sinengimban sindur dening Rama dalah Ibu. Babianing putra sarimbit tinuntun rehing kautamen ingkang pinaringan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan sang laras moyo memuji memuja asung pangastawa dawek piniwaha laju manjing sasana rinengga.
lumaksane Kang Rama Sidul Genira lumampah kanthi wirid memuji mring Gusti Kang Karya Loka mulih putra putri kekalih Genira mbangun bebrayan tansah asaridoning Gusti ingkang Maha Kawasa. Bilih pinangat kalih sampun lenggah ing sasana rinengga kanthi puji donga dening Hyang Suradi katur dumateng penganten kekalih. Sajroning adicara klebungan inggih anindakaken adicara bobot timbang utawi adicara pangkon pinangkon. Bilih pinanganten kekalih kapanggu dening Rama menika nindakaken adicara bobot timbang. Bilih putra kekalih boten dipun benten-bentenaken yen to menika putra mantulan putranipun piyambak ananging sadaya kalaos karengkuh kadi dening putra pribadi. Duh Nggih. Tole irul wonten dawuh Rama. Rama paribasan ngukir jiwa raga sira anggep Rama nggon nira hangakoni tumrap sira nggih nuning nggih matur gunging panuwun Rama. Paripurna adicara bobot timbangan kalajeng adicara tanem jero. Adicara tanem jero bilih Sang Prawareda para sesepuh para-para ingkang sami rawuh sami hangestreni paring puji donga anggenipun awisuda para krami dumateng putra putri kekalih. Katanem kanthi jero sageta tumrajak kul tumukul run tumurun. Wondene kala pincing saged nukulaken putra kakung ingkang saleh. Wondene putra putri putri ingkang salehah. Ngombe MC lek ngrenyit ya ngono. Ngombe barang kok ditok ning mic. Ya wi. Engko sing donga ya wi. Kanendang nadi cara kacar kucur tampa kaya. Pinanganten kakung hangasta tilam lampus tinulam suket kalonjana. Ingkang wontenipun kacang kawak deli kawak uwos dalah ketos. Ing pangajab sak kawak kaweke deli lan ketos sik kawak pinangantene kabar yang kedumateng Kang Putri tansah geni nastiti lan ati-ati ning ora cetil ya lu lek cetil ora oleh ya heeh monggo diajeng gunaka paringan kawan sira kabeh diajeng nuning nggih Raden semonggo kita titipaken dumateng Rama dalah ibu. Monggo Ibu Rama kula titip gunaka ingkang raka mugi tansah berkah dumateng kula panestaya Ibu Rama. Iya ya Nduk. Ibu kalawan Rama nampa titipan gunakaya ingkang rakamu. Mula sak waya-waya sira mbutuhake Ibu bakal amimbuhi nggih. Kenko kena kanggo nambah mobile Agung Jaya. Ning lek duwe senganyar neh Pak Win nyilih ya siliyana. Lho engko mobil anyar neh kayu lawang kene kan gelis to Mak Krena. Heeh, sret. Lek sarwi nunut ya oleh ya. Kamti tanggaping sasmita juru rias eni angutus kekalih muda. Ingkang winastan Putri Ndomas ingkang ngladosi pinanganten kekalih nindakaken kembul buga utawi kembul bujana. Loro hanang siji hanang loro. Loro-lorone nyawiji datan kena den pisahake. Monggo Raden. Menika sampun tabuh kalih welas kurang sak utus. Wis titiwancine kok nindakaken kembul buga. Iya ya diajeng iya. Coba aku dulangan kuwi nggih. Siyaga Raden, kados pundi raosipun? Rasane kok asin ki mung masak sapa? Wong lek pik krenah ke masak ya gurih. Kula piyambak kok Raden.
ning najan to krasa asin karo nyawang sliramu asin ilang dadi gurih kok diajeng pun inggih matur sembah nuwun pangalembonanipun loro karo bareng ndelang ya monggo Raden iya ya diajeng iya ditelasake rezekine malah luwih akeh lho Lin jajal karentek mendah engko tidurane Pak Win tapi Pak Win biasane sing kae kok lho minumane turahane Pak Win Lin nyepres ning gone anu Mas Irul ilang ono Lin nyepres Lina ilang ono yo lho lho Irul sing ilangi ceprese lah dalah sing tuwek-tuwek milik to jajal engko teko ngomah yo ngono ibune Bu cepresmu Bu cepres sapa Bambang timbang Bang nggo lulu kono Bang Dik cepresmu Dik ngono kok manut ya Lho Pak Adi yo ngono Pak Adi ilangi cepres wasar cepresmu mak ya ora ngono Pak Adi kaya Lina lho ya peh wis saya amoh yang gitu lek ngilangi cepres Pak jahat putra kakali Yudha Manggala Hangasta toya wening awarni abrit pinanganten kekalindaken unjuk toya wening kang arsa linampahan linambaran weninging penggalih miwah menebing kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi tintekne Lin yah niki ngelak Rul tontekno dene turahane ning kono ku bagane Pak Win ya rakus butuh turan tapi Lina ngelak tenan lho ya neh Lin entek ndak apa-apa rezekine malah luwih akeh lho Lin inggih paripurna pinangandaken unjuk toya wening Kang Mas Ciko aku golekno gending sing luwih kuwalem Kang Mas Ciko pilih putra kekalih nindakaken sungkem to sembah bekti dumateng Bapa Tuwaji dalah ibu kasuwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju sangajengipun dekorasi pilih nindakaken adicara mapak pisan inggih nembah nuwun Mas Ciko rebab karo siter ngoten Mas Ciko rebab siter gambang sing kowalem nggih pokoke aja teruntur nggih oh manuk perenjak ing ngarep omah tartamtu kadang pisan ingkang rawuh monggo kadang sang catur wrida samya ajawat asta ngaturaken pawarta pidalem kayu lawang dalah pidalem lunggi kados pundi Bapa Sidul pidalem mriki nggih berkah pangestunipun kadang saking kayu lawang manggih rahayu ing sambi kala kadang semanten ugi kados pundi pawartanipun saking pidalem kayu lawang nggone inggih tansah rahayu widodo kados ing sambi kala monggo kadang samya minggah ing sasana sinungging pilih putra kekalih nindakaken sembah bekti dumateng kita sami kada iya monggo kula dherekaken inggih menika titi wanci adikara sungkem coba Lin kerise Irul cepoten Ril gudi dawa to Ril Rul kerismu gudi dawa Rul ora apa Lin alhamdulillah Pak Win nek keris gedhi curiga kuwi ora kena yen to sembah kalawan Rama Ibu nggawa sanjata iya kerise kamu wis ditutut karo Lina kerise Irul gedhi dawa Pak Ndut siset nggih lumampah pinanganten kakung dalah pinanganten putri dumateng Rama Ibu kinasih pinanganten putri kasuwun Bapa Yana dalah Ibu
samapta wonten ing mriki amargi ing kala mangke kasuwun sembah bektinipun dumateng Bapa Sidul dalah Bapa Yono. Ibu kula linang ngaturaken sembah bekti kula Ibu. Iya. Ibu menapa sembah bekti lin. Pangestune Ibu wae tampan ana ya lin. Biyen kowe tak kandhut suwening sangang candra sedasa ari. Saiki wis dewasa genduk ayu lina. Muga-muga sira reh berkahing Gusti kang akarya lokaya nggih. Nuning nggih Rama. Paripurna nggih sembah bekti dumateng Rama Ibu kinasih pinanganten putri. Pinanganten tatah akakanten asta dadan ginggang sarikma sigra tumungkul dumateng Rama Ibu kinasih pinanganten kakung Rama. Kura irul ngaturaken sembah bekti kula Rama. Iya. Rama paring sembah bekti kalawan sira nggih. Bali wae pangestuning Rama wae tampan ana ya nggih. Nuning nggih. Kula tampi mugi dadosaken kasantosan gesang kula Rama. Ibu kula irul ngaturne sembah bekti kalawan Ibu. Rumiyin kula panjenengan kandhut dangunipun sangang candra sedasa ari. Menika kula sampun dewasa parilahipun Rama dalah Ibu. Iya Rama Ibu mangestoni nggih. Bapak Yono, Pak Yono, monggo dalah Ibu. Nggih, kula ingkang paring wekdal. Pak Yono minangka jangkeping tiyang sepah kaluwarga. Pak Yono dalah Ibu. Mbah Yono. Pak Yono. Wonten lebet nggih. Ambek menawi menika sone saking lebet kirang cetha nggih. Menika adicara ingkang langkung sakral. Monggo nggih. Kersane ditata kalian juru rias saha juru kamera. Inggih saged lenggah putra kekalih tumungkul dumateng Rama sami ngaturne sembah bekti. Duh Ibu, parilah ipun Ibu ingkang kula suwun. Mugi Gusti ngarya loka paring kasembatan punapa dados idam-idam kita sami Ibu. Iya nggih. Ibu milani ya mangestoni sira mbangun bebrayan ya nggih. Nuning nggih. Rama kula lina ngaturne sembah bekti kula Rama. Iya. Rama nampa sembah bekti munggir. Pamujining Rama sira kudu kuat. Sira nggenira bebrayan tansah jejering nggenira dadi wanita ya nggih. Nuning nggih Rama mangestaken dawuh. Mugi tansah kendhatmu memuji pringkang kawasa nggih. Muga dadi paugraning kaluwarga. Datan nalisir saka angger ugering kautamen ya nggih. Nuning nggih mangestaken dawuh Rama. Mugi Rama semanten ugi tansah pinarungan kawilujengan katentreman saha kabagas warasan saking ngarsane Gusti kang maha kawasa Rama. Iya inggih. Sira bener dadi anakku sing salehah ya Nduk.
nun inggih mangestaken dawuh Rama. Sabibare iki sira wis duwe garwa, ateges sira yen metu ana papan panggonan sing mbok kepinginake, sira kudu oleh parita ingkang kakungmu ya nggih. Nun inggih mangestaken dawuh Rama. Semono uga Tole Irul yen to wingi uni sira nindakne bejibahan ora pamit kalawan Rama Ibu. Mula saiki kudu tansah pamit kalawan garwamu ya nggih Irul. Nun inggih Rama. Najan to ning gone Pak Juwita dolanan karo Pak Win, kowe kudu tetep pamit. Nun inggih mangestaken dawuh Rama. Lan saya suwe sira saya gedhe nggih tanggung jawab sira. Paribasan yen to kayu saya dhuwur, panggodhane maruta utawa angin saya kuat nggih. Nun inggih mangestaken dawuh Rama. Menika nindakna dicara sungging sarira utawi tedak sungging utawi foto pinangka kagem dokumentasi. Yung apa nduk? Biyung biyen mantene apa ya dipoto? Dipoto kok nduk jaman biyen kuwi gawe klis ya dadi ora kok nduk. Fotoku kobong. Ning najan to kobong manak telu. Mbok Musri iki mbuh panti senggolno manak kok. Dadi ora jan ora duwe foto metu telu yoyong ning kan kanggo pangiling-iling. Iya sakjane kok, Nduk. Kena kanggo pangiling-iling rikala dina Kamis Legi tanggale 7 Agustus 2000 siniksenan para pinisepuh yen to dina kuwi dina becik nggone nindakne wisuda apa Rama kok Nduk. Nggone nggih. Nun inggih dumateng Agung Budaya Karawitan punggring gongso saged kasigeg sawetawis minangka nindakne lajengipun adicara beksan gambyong mari kangen. Nun inggih para Bapak Ibu, sakderengipun kalajeng adicara lungti nampi pinanganten pilih ingkang manggugati caos panglipur awujud beksan gambyong mari kangen. Sik Mas Ciko, sikit sawetara menika nindakne foto Yudha Manggala dalam Putri Mas. Nah, sak menika Rama Ibu wangsul malih Mbah Tini lenggah wonten ing kala wau panjenengan lenggah. Pak Tuaji monggo. Dados ing kala mangke nindakne acara lungtini pinanganten wonten ing tengah, Rama Ibu wonten ing kanan kirinipun. Kala mangsa
yen to pasrah manten ndak enek ning dekor biasane sing pasrah bingung sing dipasrahne ndi. Nggih, sabar sawetara nggih, penderek pinanganten menika kacakem pasembahan tari utawa beksan gambyong mari kangen sugeng pinarak saha sugeng amirsani. Monggo.
Duniki mekaten pasembahan beksan gambyong mari kangen ingkang sampun kacaosaken ingkang megugati ingkang tindakaken diri genduk prima genduk pais dalah genduk dian mugi dadosaken hibur atau panglipur dumateng kandika sami. Duniki pramila dumateng Agung Budaya saking Kasigek Santawis ing mriki hanindakaken lung tinampi pinanganten wondene mengke panjenengan sepot metaraman minggahipun ingkang badhe dawuh nyumanggane nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih kawelasaning Gusti ingkang Maha Wilasa ambabar daya pangaribawa ingkang tumantuk dumateng kula dalah panjenengan sedaya waradin pring sagung dumadi. Nuwun kula nuwun sepisan katuraken dumateng ingkang megugati inggih pepundhen kula Bapak Sidul dalah Ibu, Bapak Yono dalah Ibu, Bapak Suratni dalah Ibu, lumeberipun kadang pisan Bapak Tuwaji dalah Ibu, lumeberipun dumateng para pirawuh sedaya ingkang pinengan rahayu wilujeng lir ing sambi kala. Niki kula cumantaka pinangka ngaturaken rantaman adicara ingkang badhe lumampah ing rikalengan punika wondene adicara sepisan nggih pambuka angka kalih atur pasrah pinanganten kakung ing kala mangke pinangka sesulih sarira panjenenganipun Bapak Tuwaji dalah Ibu nunih panjenenganipun Bapak